Ada nang pundi, Mbah? Apa nak? Panas-panas budhe nang pundi? Walah iku mang lho nak. Mbah iki ana sing nyusul. Mbah lali Mbah. Yen Mbah wis rada tuwek iki ne. Ijenan ta mau, Mbah? Iya nak. Wah. Ana sing ngeterno. Nanti putune. Walah putune ndekok. Sono ere. Mau ana sing nyeluk. Sinten? Lali Mbah wis tuwek. Diteraken ah. Kelem awakmu. Nang pundi sih? Ate nyowo jarene ana wong keleleken orang-orang ngono lho Mang. Iya. Enggak sampe iki. Iya. Itu telu krungu Mang masalah. Kemudian orang-orang lunai. Mbok nek ngono bangsa udah dhewe mbak karo aku. Ah nggih. Kok keleleken orang-orang kabeh iki kan. Iya nak. Sakno ere sing keleleken.